mobil masane ngono. Mbok kita memeluan bae an. Meluan bae sing anu ne ora lara-lara ya. Kaya kon bae. Meluan bae kita mah. Pokoknya mah mintil. Najan bisa mbok beli gak? Duduk spiral duduk. Arsila musik kolaborasi. Kerja bareng. Kita kerja bareng yang punya Devi Audio. Devi Audio. ABS Pro. ABS Pro. Elung Dekorasi. Elung Dekorasi. Alah toba. Namun kita ada di Bodor cocok beli ya. Bodor cocok lah. Ai. Sun pengen jadi. Cakin kayak dere-dere kan. Kayane wis ora kuat ning dunya urip sungan dan coba langkah mimilan mama. Ya Allah sedih banget yakin kita mah. Mimi ana ning endi sumi Mimi, anak kebetulan melendis Mimi. nah konon Dunia coba uripu sebatang kara. Aduh sedih banget. Dua wisangka nakani dunia. Sedih banget dong. Agak betul. La la hai la la. Ala dobat. Tahan baik. spesial kanggo Nenok Fitri sing ana ning Hongkong. kanggo sing ana ning Hongkong. Pengennya bari video callan Nok Fitri mah. Rasanya lamun nembang lagu kian ki ora kuat matane kita mah. Sing ana mengkari penyesalan lagi bengen ake kesalahan. Sekian mung bisa nangis dan doa. Wis angkaning dunia. Doban, iki bari video callan bae gitu. Kanggo Nok Fitri iki sing lagi monitor Nok Fitri nih. Nok Fitri. Si Highway Nok Fitri, halo Nok Fitri. Halo Nok Fitri. Doban. Kanggo Nok Fitri sing ana ning Hong Kong. Hoki. Alah. Jasa ning wong tua sampean wis ninggal kula. Ora sanggup kita mah yakin. Gusti ampunan dosa-dosa. Dosane wong tua kula. Si sabar bayang kebon. Si ubis mawis. Rasane sun pengen jadi. Ya Allah. Ayane wis ora kuat ning dunya uripku dan coba langkah mimilan mama. Alah. Wis langkah Mancingnya bende. digerayang-gerayang lagi menembangkinku kita mau beli kuat ya ini asli mah. Yakin sungguh. Iya. Kita baik orang kuat. Nah kasih kuat Spesial. bang laguin mah. Semoga sing wong tuane masih anak disehataken. Amin. Sing wis lantai di doana sing baik. Amin. Sabales jasa ning wong tua sampean wis ninggal kula. Duh Gusti ampunan dosa-dosa dosane wong tua kula.
Wong tua bisa nangis dan doa. Wong tua wis langka ning dunya. Pedal lagi. Darling gini lah mau bisa Oh mati. iya, darling kan ya lo bisa mah. Rasane sun pengen ciri ayane Alah toba. wis ora Wis kurang bae kan udah kan. ning dunya urip nyandang ceco Nok Fitri lagune ya Allah. kami bilang mama spesial kanggo sing ana ning Hongkong Sing ana ning Hongkong. Nok Fitri. Nok Fitri Nok Fitri. juga buat para membernya semuanya aja. para member semua yang lagi hadir. Yang lagi dan juga hadir. buat bos RJ Audio. Buat bos RJ Yang lagi Audio hadir ya. juga buat yang punya Singapurnya juga. Ingin jirit kayane wis ora kuat. Wong tua wis langka tinggal di dunia. Tiga mak kita sing rumah. Wong ning dunia. Alah, Nok Depi, jangan orang sanggup pisan gimana gue lebong gimana yakin, sungguh. Bulan yang karya lagu kin ya Allah. Bakal kita nangis konek keperjakaan kita nelangkak lah keperjakaan. Is, si mau nyawir baik. Nok Fitri sing ana ning Hongkong, Nok Fitri. Nok Fitri sing ana ning Hongkong. Nok Fitri sing ana ning Hongkong. Nok Fitri sing ana ning Hongkong. Nok Fitri. Fitri lagi. Nok Fitri sing ana ning Hongkong. Nok Fitri sing ana ning Hongkong. Sekian bisa nangis dan doa. Wong tua wis langka ning dunya. Nok Fitri sayang. Nok Fitri sing ana ning Hongkong. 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 Jaman semuanya aja. Sekian lala sekian mani ya ca. Baku pintu lagu kian gitu.